Direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Eh? Wis apik. Atine ibu kaya ngapa? Penak bapak. Kak ibu. Ibumu wis Eh, sapa? Ibumu Ibu, wis ibu sapa? Lho. Sampeyan lah ibu Eh. Supini karo Supia. Kok mentolo beneran ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibuke Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, berarti gara-gara sampean Yudarmi. Eh, Gara-gara sampean utang akeh njur gak gelem mulih Lah, iya kuwi. nganti nglakoni sing ora bener. Lah, aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh. Aku ngono siluman Tulungagung. Tepuk tangan untuk masyarakat Terima Tugu. kasih, ya. Melok lho, Mas. Saestu kaya-kaya Mary, Mas. Tulungagung itu kegiatan apapun selalu gelar budaya, selalu ngestarekke budaya, mboten kok cerita tok, mboten kok umuk tok, mboten kok sombong. Ning membuktikan bahwa selalu menjunjung tinggi harkat martabat budaya Indonesia. Nah, lek pun kaya ngoten sing untung sinten? Nggih, kanca-kanca seniman seniwati. Ya, tegese nguri-uri ya nguripi. Lah iki. Nah, nggih. Mula alhamdulillah salam taklim kula kagem Mbah Lurah, sedaya perangkat kaderekaken jajaran Forkopimcam sedayanipun ingkang lenggah dalu menika. Tapi harus kita ingat, Mas Minto, kesuksesan pentas malam hari ini, kesuksesan pagelaran wayang kulit malam hari ini tidak mungkin sukses kalau tidak tersupport atau terdukung masyarakat wonten ing Tugu. Betul. Dadi suksese pagelaran krana Karena didukung masyarakat sepenuhnya. Leres, alhamdulillah. Mas kula kluthuk nggih kala wau sampun jagongan kalih sedaya perangkat. Warga masyarakat wingking kelir menika jan Sampun, saestu, Pak. Pak, jan komplit. Nggih. Kula niku lek kalih warga masyarakat Tulungagung menika pun koyo dulur, Pak Minto. Amin. Dan saya itu mengacungi jempol bahwasanya pada malam hari ini warga masyarakat Tugu, Mbah Lurah Tugu menika saya selalu hormat kepada beliaunya. Mbah Nugroho. Mbah Nugroho, Amin. iki hebat. Hebat. Tulungagung ini yang menjadi nuwun sewu lho. Aku cerita. Nggih. Tulungagung ini yang menjadi barometer wayang-wayang seluruh Indonesia. Kok saged, Mas? Ramene wayang ora iso ngalahne Tulungagung. Saestu. Lho iya. Ramene wayang ora koyo Tulungagung. Kok saged ngoten? Ben bengi sorowan, desa-desa iki mesti wayangan. Alhamdulillah. Gumunku mek sitok tok. Sebabe gumun Gumun krana ki sitok. Penonton Dudu. Krana kekompakan. Pelakune. Oh. Kok pelakune piye? Desa-desa liyane iki wayangan. Nggih. Pakisrejo kok suro ora wayangan blas iki piye? Pakisrejo iki urung ngerti kok, luwahe urung ngerti kok. Kupingmu apa bosok tas tak siarne? Eh? Napa, Mbah? Tas tak siarne tanggal 1 September Pakisrejo wayangan. Loh, sing kula omongno napa? Surowan lho, Pak. Hah? Sing kula omongno iki surone lho. Kamangka surat kae tanggal 16. Sesuk wis bar. Sura merga pendopone urung dadi. Dadi ngenteni pendopo dadi. Nah, kuwi kudune sing salahne iki lurahe. Loh, kok saged, Mas? Suro kok dadak ngenteni pendopo dadi iki lho nyapa? Eh? Lah kudune karek niate. Lah niate, Lah, nggih, lek bener. niate apik, desa niki bersih desa, ulane ulan suro, ulane ulan kang bersih, kuwi biasane desa-desa kan nun sewu lho. Gelar. Gelar wayang. Mesti Contohnya Tugu iki. tirakatan. Sesuk wis malam terakhir suro lho. Nggih. Nyatane bengi ya diselak-selakne wayangan. Eh? Pakisrejo lho. Ha, Surowan ki blas ra wayangan. Lah ning lak Mas Dalang Minto mboten ngertos kok. Sampeyan ngomong ki lurahe, Pakisrejo. Omong ngono. Sik Piye to ki? Sura ora kebagian nggon. Nah, berarti sing salah sampean, Lah Pak. kok Sampean itu harus mengutamakan kepentingan masyarakat. Sing boboti tanggapan. aku yo mengutamakan masyarakat krono apa suruh aku ndak wayangan. Sebabnya napa? Ya golek dhuwit nggih tuku pendopo kuwi. Gendeng kowe. Ngerti? Sampeyan ki ora ngerti. Pendopo itu ku. Pendopo ki ya prioritas kanggo fasilitas masyarakat. Lurah ki ngene iki. Mangsamu sapa sing nukokne? Tuku dhewe kuwi. Sing sampean posting bendino kuwi. Heeh. Ngawure tuku malah duwe kurang bengkok disewakne dek iki. Kowe ngawur ora rono mangsamu. Coba. Nun sewu, Pak. Wah. Niki angger jebles mawon lambe. Lah iya lho, ket kadhe iki Sing bengi lho diarani kaya musuh. pemimpin desa ki nun sewu ya, Mas. Wong ngelokke maido ki penak. Nek sing lakoni. Nah, kuwi dirungokke. Dadi lurah ki abot. Abot. Lho, lek abot nyapa mbok lakoni? Piye neh iki kok iso? Lah lek abot nyapa kok dilakoni? Menungso ki penak lho. Mergo Menungso ki penak. Luwe mangan, ngantuk turu. Ya apa ora? Nggih. Lah lek abot ya nyapa dilakoni? Nah, kuwi prinsipe wong sing ora duwe cita-cita. Luwe mangan, ngantuk turu, Turu. Panas ki yo. Wareg ngising ngono ta kowe? Ya. Lah iya wong ora duwe prinsip, ndak duwe cita-cita ki ngono kuwi. Lho sampean. Loh, Heh? Panjenengan pun nate panggih Mbah Lurah Pakisrejo to? Heh? Tulung temokno. Tulung Lah temok. tanggal 1 Mas Minto ngasto kono berarti lak wis omongan karo lurah. Ngono lho. Lurahe minggat. Kowe iki tenanan apa ora? Aku ki ora mudeng lho. Soale doh kono doh kene iki ngertiku ya nek kene Mbah Tugu pirsa, Mbah Nugroho ngerti. Heeh. Lah nek nglerek sithik Mbah Samir ngerti rada ngulon. Terus nggon Pakisrejo sinten Pak ingkang lenggahi, Pak? Sing lurah. Nggih. Heeh. Eh, tak wongi. Nun? Kowe iki ora paham kowe. Lurah Pakisrejo ya sing mrongos ning kula kuwi. Mosok ki lurah to, Pak? Ya kuwi lurah. Lho ku gene mbok lolokke ngawur wae. Eh? Ngawur wae kono yo ngrangkep dadi lurah. Aku nek sing ngelokne wong ndak waras ndak masalah. Lek wong waras aku mesti nesu. Weh, nyuwun pangapunten lho, Pak. Sik. Berarti jenengan ngelokne kula napa? Ora waras. Berarti aku edan. Edan. Sampean yo melu edan. Lah ngopo? Lah ngerti nek jagoan edan sampean jak. Wong nggih, Aku Pak. mangan loro Mbah Lurah Tugu to, Mas. Nyuwun Mas Duwojo neng kene kon dagel. Coba. Terus Lah ya wis kon dagel. Ha sik apik-apik Mas Minto lho. Sampeyan ki Loh. paling tidak. Lha nyapa apik-apike? Lho, sampeyan teko wong tok. Rekasane Mas Minto ki sik ngopeni yoga. Kuwi dirungokne Sik kuwi. ngopeni sinden, ngopeni posisi, ngopeni tukang son, ngopeni peniti, sik nggawa panggung, Lah. sik nggawa lampu. Kuwi lho, lek Pae bijaksana ngene iki. Pae tamu apa? Aku nglenggana kok sadar diri. Lah kowe dagele sak jam luwih saiki kok maido contongmu ki lho. Eh. Lho, Iki rungokno. panggung panggunge sapa? Resikone Nah. dalang nggawa wayang, nggawa mangkara, nggawa gamelan sound system, nggawa sinden, nggawa yoga, peniti. Nggih, Coba. Mas. Jajali. Nuwun sewu Pak Minto. Yoga ya penting, waranggana ya penting, Nggih. musisi ya penting. Tapi sampean kan ora nggawa sing luwih penting pagelaran bengi iki. Lho. Ning tanggung jawabku Tanggung iki. jawab. Yoga ya penting, waranggana ya penting, musisi ya penting, sound ya penting. Tapi nek sing luwih penting tapi sampean ra gelem nggawa dhewe. Apa? Debok. Apa nek dalang terus ini kon usung-usung debok ngono apa nek? Lah kowe nek di sapa kak tanggane lak ya lho, Pak Lurah Minto saiki arepe bakul tempe to. Lah coba. Eh, ngono. Ayo. Ya apa ora? Ning lak lembah Sik. mana? Lembah mana apa? Mas, Mas. Jenengan niku Kyai Sepuh. Eh. Kula tahu Eh. jenengan nyapa? Piantun piye? Kyai Sepuh. Tak omongi kowe. Tugurejo ki tangga desa karo Pakisrejo. Nggih. Nuwun sewu, kudune silaturahmi yang kuat dengan warga masyarakat Tugu Ditanamkan. kudune ditanamkan yang erat, yang kuat. Leres. Ditanggap tanggane dhewe lho. Nggih. Kok kemlindi sombong iki lho Pak Loh. Minto ngene. Sombong piye wong rega ya ora kaya liyane. Ora perkara regane, Leh tapi- mayang apa njaluk lakon? ora perkara lakone. Lah kok sombong? Silaturahmine kuwi lho. Kemlinti piye? Kemlindi ditanggap kok malah madhep rono ora gelem madhep rono ki. Sik, sik. Kowe tau ndelok wayang apa ora? Liyane aku tau ndelok wayang ora? Tahu Pak Minto. Lah ya tahu, apa nek dalang terus madhep rono ngono jajal. Dalang ki lumrahe nek trah saka kulonan Nah. Surakarta Hadiningrat utawa Yogyakarta Hadiningrat kuwi tatanane dalang ya madhep rono. Lah. Nek dalang madhep rono kuwi Ki lho, dalang ki lho, ki lho sing ngerti. golek. Kowe iki melu budaya pirang wulan to kowe kok ora paham. Isine kok mek maido turan dik bengi aku jane sik mangkel mami tak titenono nang Tugu sesuk aku. Lah napa, Pak? Wingi ning Sidoarjo aku kan anyel karo kono. Sampeyan iki ya ngono Aku kuwi. ya pegel karo kuwi yo. Lah nyapa? Ya pegel lho. Pak aku iki Pak Minto ngendikan to. Nggih. Jo tanggal 15 main ning gone Tugu. Nggih. Awake dhewe persiapan tanggal 13 awakmu kudu mara ning omahku. Nggih. Ya to? Nggih. Engko awake dhewe omong-omongan, engko nggawe bahan apa materi apa. Jagongan kepenak. Tanggal 13 dingi aku mara ning daleme Pak Minto. Pakisrejo. Lah kok malah nun sewu lho. Pripun Mas Kluduk? Nun sewu lho. Nggih. Aku mara ning gone omahe, wis selawange ora enek. Bojone mengo. Kuwi Ki piye to ki? Piye? Sampai nak semadosan kali Pak Pak Minto. Minto. Lah iya. Tanggal 13. Tanggal 13. Mara ning dalem kono. Dalem Pak Minto. Terus Aku mara rono lah kok lawange ora enek, bojone mengo. Lho. Akhirnya aku wis Ya, ngono iki njajal. Piye njajal iki? Apa ora nyepelekke ngono iki? Lawange rene bojoku mengo, masaku bojoku mengo terus ngono ye. Ukaramu kliru. Sing bener iki sampean rono lawange ora enek, bojone mengo. Ayo. Bu lawange mengo bojone ora enek. Bojoku mengo. Nyapa ndak kok leboni? Wah niki ya geseh iki yan. Wong bojo kok kon ngleboni wong pripun? Iki lho bocah koclok lho. Mas, sampean ki dianggep anak iki kanggepen Nah, karepku ngono lho. Moh aku lek di bapakku moh aku. Moh, Moh. moh aku yo moh dagelan kowe. Ngantek kowe nembang nganggo perabotku titenono kowe. Mikir ora nggawa Gawa. endi? Iki Diingi ora nggawa diingi. lha iki nyilih. Batu kuntek iki. Wis titenono. Polek Mas Didik sampean nembang entuk lek kae nembang nganggo musik SGI ora oleh. Iki lho Mas, sampean iki mbok yo padha karo aku nyapa. Nyapa to jane iki ya? Mbok sing padha karo aku. Nyapa to kenyih? Piye-piye wong Kuwi belani loro. sapa? Kuwi dulurku lho. Kok malah belani Pak Minto nyapa kuwi? Aku ki ning- Kuwi dulurku lho. Tak tapuk cangkemmu lho iku. Kula niku teng tengah, Pak. Heeh. Kula nggih nganggep panjenengan kaya bapak, kula Lah, nganggep kuwi lho. iki nggih kaya Lah, iya. tuwa. Ning sak ora-orane sampean karo aku mbok sing padha. Ora sepadha lho. Lho, nyapa? Ora sepadha beda. Beda. Siji kuning, siji ireng kok. Sampean kudune bersyukur karo wong ireng lho. Lah ngapa? Mergo nek wong kuning, mergo nek wong ireng. Lho. Ya apa ora? Mergo enek wong kuning, Mergo nek wong ireng. Dasar sampean jejer karo sing luwih kuning, sampean kita ireng. Ya apa ora? Hah? Undang-undine ngoten, Pak. Ora tegese iki awakmu karo iki kok beda. Lek kowe ketok ireng iki ketok mrusuh. Beda, Pak. Niki riyen laire benten. Heeh. Nek kula riyen laire niku pas Desember. Lah. Gede-gedene sumber. Tur lahir kula mbiyen pangapunten. Ketoprak siswa budaya main teng Kalibokor Surabaya. Niku kula niku pas lahir ditampa bidan ayu-ayu. Tur kula niku dimimiki air susu ibu. Kesehatan terjamin. Njur nalika semanten kula teng nggene rumah sakit dilebokne teng ruangan AC, Pak. Wah. VIP, Pak. Bayi kula niku Terjamin. Nggih, bayi kula niku dilebokne open nika. Wah, metu dadi roti. Kok metu dadi roti piye to? Open iki lho penghangat bayi iki lho. Kowe ora ngerti. Meneng sik aja ngomong ben ngomong iki. Kula dirukti wapik kali ibu bapak kula. Tur yo dipomo tenan. Ning delalah Mas, masyaallah. Mas Kluthuk laire usum paceklik, Pak. Layak wandane kaya ngono kuwi. Pas bulane Januari hujan sehari-hari. Heeh. Niki lahir toprak ra tau main. Ibu niku isine ming godhog tim-timan karak. Niki Layak. godhog tim-timan karak diwehi kambil tuwek. Nek ngarani sego aking. Lah niki lahir ndelalah ibu nalika lahir niku lak bapak ubet golek duit. Lah kok ibu niku pun buka 18, Pak. Bisane meteng apa ruko ya. Piye to lahirku kuwi lho, tak critakne Mas Minto. Kak Songo. Kak Songo. Buka songo. Delalah niki pas ibu. Sik. Nyapa? Kowe karo aku tuwek aku lho. Mosok kowe roh lahirku mosok. Lho, Lah iya. lho iki critane buke kok. Oh, buke ta- Critane buke. Oh alah letik, jok litik, Mas mbiyen jan kaya-kaya ngempet eluh. Lahire Mas niku nun sewu, Pak. Ibu nu pendaran. Heeh. Pendaran enten nek 15 kilo. Pendaran. Pendaran tok buke niku. Arep ngetokke kuwi. Nggih. Ngono dadak ditokke. Lah, pripun to jan? Lek metu ngripoti wong e. Delalah, Pak. Delalah kok udan deres. Lah kuwi dirungokke. Ibu nu teng desa Kluthuk mriko, daerah Wonosalam munggah. Niku lak nggon gunung, Pak. Heeh. Delalah niki meteng, ibu niku melangkah. Sing meteng buke kok aku meteng. Iya. Ibu meteng niki melangkah. Ya. Lah kok bledek nu banter, Pak. Duar. Lah kok niki metu lup niki. Bledeke muni mleh tiar. Ndase niki mendelep meleh. Ya mek tingak-tinguk ngoten niku tok, Pak. Layak. Isane bayi apa nyambik. Niki lair. Bar ngoten terus ibu diopeni kalih dukun bayi desa. Nadalah kuwi lho. Ibu pendarahan langsung dirawat jalan, dibawa teng KUD. Lah akhirnya Mas Tutuk Akhirnya ibu ditimbang. Jane iki ibu apa gabah? UGD. Ah, kuwi lho. Tenggene UGD, Pak. Heeh. Ibu digawa teng UGD niki diopeni bayi, dukun bayi desa. Masya Allah, Pak, Pak pangapunten. Niki lak mesake. Bayine ora ngrasake susune ibu. Lah, dukun bayi ini lak ngingu kirik to, Pak. Heeh. Delalah, delalah. Ya Allah. Delalah dukun bayi pun tuwek banget nika. Dadi pun mboten saged Walah, nyusoni. Nik mboten saged nyusoni pun sepuh. Niki dilumahke teng keset. Nemen-nemen aja. Lah kok no mari ngoten diparani. Lah niku lak kirik lagi anak-anak, Pak. Heeh. Susune lak ting prengkil nika. Nggih. Lah kok ngungkeri niki, Pak. Ya seneng. Pak yo begitu roh susu kirik langsung cupup cup cup ngoten niku. Layak lambene kaya kirik ya. Lah iki. Dadi yo aja nelongso, pancen Wis rasah nelongso, rasah nangis. Trae beda, Pak. Beda nasibmu ki kaya ngono kuwi. Mulane rasah kemaki. Yo ngono ki aja mbok critane ning kene. Loh, wong kuwi kadang ki duwe lelaku dhewe-dhewe. Yo laku mosok kowe asi terus aku susu kirik kuwi. Ngono lerang. Kok yo lahire yo beda-beda kok, Mas. Wong ki nasibe beda-beda, ora kenek netes luh ngono ora kenek. Ya beda-beda tapi ngene iki mbok critane nelongso. Wis rasah nangis. Saiki Rasah nangis. Temu mulyamu tur padha ngrasake penak to. Mulya ya mulya mosok Nah, susu. dadi nek wis ngono kowe iso rumangsa lan ngrumangsani, omonganmu ndak keduwuren ngono. Nyapa kok nangis? Susu ya? kirik rena-rena. Nangis nyapa? Mosok susu kirik tenan aku. Diomongi kok seksine iki ya wong akeh lho. Kok nangis ki lho. Mosok aku. Lho, wis rasah nangis. Kowe iki adol welaso ya percuma wis tuwek. Nah. Ngono nyapa nangis nyapa. Ora enek sing melasi. Ngono. Aku jane nangisku ora perkara kuwi aku. Lho. Lah kok nangis ngopo kowe? Luwe aku. Niki Pak, basa gedhi yo beda neh to Pak. Nah, iki. Jane nalika SD tekan SMP, beyuh Pak, rupane nggih padha kalih kula. Basa nun sewu. SD kelas 5 mbethike ra umum. Lah yo. Mbethik Pak. Bedhek banget. Wah, Ngapus critakne nyapus. Diomongi bapak le magrib-magrib aja metu omah. Ya. Ki akeh Bathara Kala. Heeh. Lah kok pedahan pit nika Heeh. cemplung selokan. Niki Bedhike kaya ngono kuwi. Mula nun pangapunten Mas Minto. Heeh. Lambe dhuwur niki lak beda alih kula to. Beda sampean kan ketok disawang nyenengke ngono. Nggih, biasa ngoten. Lha kok Nek niki lak rada nyongot sithik to. Heeh, rada nyongot. Niki riyen niku magrib-magrib tiba teng got. Kali bapak ngriki pangapunten, ngriki cuwil separuh. Lho. Akhirnya dibetok teng rumah sakit. Heeh. Terus kali dokter niku di napa jenenge diinterogasi bapak. Pak, ini harus diambilkan daging belakang. Bokong. Bokong ini lajeng dicuwil, dikit nembel ngriki. Lah, bapak lak mesake. Lho nanti kalau udah dewasa gimana anak saya, kan bokongnya nanti lak lobang. Ya, heeh. Akhire kula dirujuk kalih bapak. Dirujuk kon. Le, Masmu tiba mesake tulungono. Lah ngopo to, Pak? Kae lambene dhuwur butuh daging. Heeh. Akhire kula dijak ngendangi niki bablas disunatne. Sampeyan Nggih, sunat. Sunat dadak kula. Terus Basa sunat dadak, bapak niku kula teng ruangan dhewe to. Heeh. Dok, anak saya klitik potongannya jangan dibuang leh ngoten. Oh iya, Oh, potongan Bapak, sunat. Pun saya bawa aja, saya minta. Lah kok mlebu teng ruangane niki. Ya. Dokter niki diomi, Dok, ini ada solusi. Enggak usah bokonge niku dijipuk daginge. Pun niki ditembelke teng lambene anak kula. Turane sunatan Turane sampean. Sunatan dadine tanpa tulang to, Pak niku. Oh, iya. Mula yo nggih lemir ngeten niki lho. Niki tanpa tulang, Pak. Layak. Ngoten. Anu, oke. Napa, Mas? Berarti kita tembelan entekmu ya. Nggih, mulane halus ngono kuwi. Cangkemku ki tembelan entekmu. Iya. Layak nang ngro wong wedok ayu sing jengat cangkemku lho. Kowe iki yo ora umum. Mosok enek lambe terus tembelan pelem. Kowe tak tapi lambemu. Oh, lambemu. Pokoke Aku mosok mau nemen wis mobil Suzuki rek terus tembelan pelem. Kowe ra sembrono. Jadi cangkem kuwi ora tau Mas Minto apa-apa. lho sing marahi gregeke Mas Minto lho. Wong aja ngono. Wong ngene lho, Pak. Ngono. Bersih desa, desa ning Tugu. Muga-muga sedaya warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa. Wis tak omongke sore mau. Lah nggih. Iki dicontoh, Pak. Kula niku nun sewu. Tugu ini menjadi barometer. Kita itu sudah jarang melihat patung BPKBN. Iki lek mbiyen ngarani KB. Keluarga bercelana iki. Aduh. Keluarga berencana. Lah yo nek ora Jarang celana loh, Pak. susah. Kita itu melihat patung KB ini jarang. Nggih. KB program dari BKKBN cukup satu anak dua istri. Ini yang harus ditanamkan. Satu istri dua anak. Tapi loh, oh iya, satu Nah, istri dua anak. Itu yang selalu ditanamkan. Patung KB ini jarang loh, Pak. Jarang. Nggih, bener. Mriki sik. Tapi Tugu sik enek lho patung KB. Lho, anake papat sik. Lho. Loro lho lho. Sing ning ngisor loro nek sapa ora. Matamu kae wong delok e kok iso. Delok. Wong delok kok iso. Dadi insya wong delok tiba kalau patung ya. Ya suka tarak kok. Tadi muga-muga Tugu menika dadi desa sing gemah ripah los jinawi, ora bakal kekurangan sandang pangan ping papan. Alhamdulillah, amin. Puskesdes, pos kesehatan desa. Ini melayani masyarakat. Masyarakat ini yang penting sehat. Lek wis sehat insya Allah bermanfaat. Amin. Insya Allah bermanfaat bagi masyarakat. Insya Allah nyambut gawe manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah kabeh slamet donya lan akhirat. Uripe saya nikmat. Nikmat. Nah niki, Menika Pak. Tugu Pak Minto. Bener lho Pak Minto? Iya. Ya. Pak Minto. Aku ora sak mbok kandhane wis paham ngono kuwi. Balai desa ini wombo ya Pak Minto. Loh. Niki Kayak masjid lho, Mas. Masjid niki lho balai desane teng mriki. Begini lho. Kowe iki ora tau saba rene kok iso. Urung dicet, urung Masjid. dicet. Balai desane urung dicet. Lho. Kok urung dicet niki lho daleme balai desa ngriki lho. Leki. Ayo kuwi tanggane. Sebabnya apa kok balai desa ki urung kober ngecet? Ayo. Sebabnya ya karena repot, Mas. Ora. Mergo anggarane kena koperasi merah putih iki rada dadi Ya beda kok iso mangsane ngono. Sing penting Tugu Nah. menika tegese T U G U. T iki tekun manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah warga masyarakat Tugu pinaringan berkah barokah sedayanipun. Nah. U. Usaha untuk mencerdaskan bangsa itu yang selalu diutamakan. Muga-muga generasi bangsa oneng Tugu kene iki migunani tumrape nusa bangsa lan agama lan bekti karo wong tuwa. Ya. G. Gagasan dan ide itu sebagai pemerintah daerah, pemerintah pusat dan pemerintah desa, insya Allah akan mensejahterakan warga masyarakat semuanya. Yang terakhir hurufnya U. Umum. Jadi kepentingan apapun warga masyarakat kene iki, pemerintah kene iki juga untuk umum. Lebih baik mementingkan kepentingan umum daripada mementingkan kepentingan pribadi. Amin, amin, Lho, amin. Mbah Lurah menika, Mbah Nugroho, Mbah Nugroho menika. piyai ini kejawen tenan. Jawa Kagem ya? jare. Ngagem jarik. Besar. Jarik ki insyaallah jaki jangan rik ki lirak-lirik. Mbah Lurah jangan sampai lirak-lirik terhadap APBD, terhadap anggaran yang bukan hak beliaunya. Alhamdulillah. Insya Allah beliaunya transparan, insya Allah beliaunya selalu mengutamakan kepentingan masyarakat, ora gelem mangan duwike rakyat. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kowe lek iso cerita tutur kaya ngono iki awakmu kok ya ndak magang kepala desa. Pak Minto, kula niku jane ya pengen, cuman saya itu berangkat dari bawah, dek ingin nyalone juru kunci, maite demo Pak, aku wis Lah ngopo? wis ora trimo kok korupsi aku. Oh. Korupsi apa dadi? Maesan. Mbah Lurah, Mbah Lurah kok ngagem beskap. Beskap ki bes ki besarkan hatimu sebagai kepala desa. Amin. Tegese ngopeni wong akeh iki beda-beda, beda-beda karaktere, beda-beda panyunane. Dadi wong iku dadi lurah kudu sabar nrimo ing pandum. Kapok. Dadi lurah aja duwe jiwa kapok. Mergo itu salah satu dedikasi kita untuk mensejahterakan warga masyarakat. Pengabdian. Pengabdian. Lho. Inggile ngagem blangkon. Kenapa kok pakai blangkon? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Alah. Ya iki lho beskap karo jarik iki lho. Blangkon ki blang-bleng insyaallah sing dijangkah bakal kelakon. Alhamdulillah. Lho. Alhamdulillah. Selani tembang ya, Mas? Nggih. Heeh. Iki gandeng sebagai kepala desa itu punya tim penggerak PKK, Oh, PKK. ibu kepala desa. Nggih, Ki Mars PKK diaturke. Ya. Sampai sekarang ada ya, Pak ya? Wadah. PKK? Bojone Mak Ono. Bojone kluthuk niku Ketua PKK. seminggu 3 kali, Pak. Senin PKK, Ah. Kamis PKK, Minggu PKK. Apa wi? Lho PKK. Ngatek kula niku nun sewu, tidak ada waktu untuk saya. Sak awakmu lho kok kerep men dipekek-pekekne aku. Yo PKK PKK wae ora usah nggih pekekek kok iso. Nah. PKK ibu oh, PKK. Ya, kaya ngapa? Mares PKK diaturke kagem Ibu Kades Tugu uga PKK sekecamatan Rejotangan. Dados yo. Berapa orang, Pak? Pemberdayaan dan kesejahteraan Nggih, nggih. masyarakat utawa Betul. keluarga. Jadi ini benar-benar salah satu organisasi kemasyarakatan dalam hal pemberdayaan wanita dan keluarga. Sebagai pendorong yang ikut berpartisipasi dalam pembangunan untuk mensejahterakan keluarga baik di tingkat desa maupun tingkat nasional. Nasional. Nah, jadi wong wadon iki aja disepelekke. Boten. Nggih. Pendoronge wong lanang baik di rumah maupun di luar terkait dengan pembangunan iki lek renek wong wedok wong lanang ra semangat. Persamaan gender, Pak. Heeh. Kula niku ya sing nyemangati ya bojo, Pak. Lah, Lho, kuwi lho. kula sing nyemangati iki bojo. Bojo. Kula niku nyambut gawe bojo kula niku wis termasuk nuwun sewu lho, Pak. Bojo kula termasuk istri yang mandiri. Ya. Alhamdulillah bojo kula niku pinter golek dhuwit, Pak. Heeh. Oh, dadi nyambut gawe duwe objek dhewe. Enggak, dadi aku nyenggane dhuwit ning ndi bojoku roh. Dadi bojoku golek dhuwit. Kuwi pinter goleki dhuwitmu ora kok pinter golek duit. Hanya untuk menggambarkan, Pak. Ya. Keluarga berencana itu seperti apa? Lah iki kowe dadi anu, kowe dadi anake jajah. Sampeyan dadi anake. Si sapa? Iya no kaya kae kaya patung kae. Ah. Bapak ibuke terus anake loro. Pamane awakmu duwe adi kae. Adi pipit kae jajah. Bojoku Kiki kenek, bunjung kenek kene. Ya Pit, coba Pit. Nek, Pit. Digambarke. Nah, keluarga berencana ki kepiye? Keindahan dalam berkeluarga itu bagaimana? Kuwi adikmu. Mungkin cilik koyo godi. Loh. Kosek to ora kok kudu Kowe iki kaya kae. manuta sutradara. Terus jare koyo kae. Ora Lah kudu iya kaya kae. umpamane kan ya ora apa-apa kono cilik aku kono gedhe. Wah, iki keluarga sing kakean MBG ngene iki. Kok kakene BG pripun to rumangsamu ki? Kuwi adimu, jajah. Eh ki, eh. Mas, Eh, Wah, kowe iki wong wedok mbok sing luwes ora kok Mas ngene iki terus sing luwes ngono ora. Gawan ae wisan. Alah, alah kaya masjidmu e mbok tutak-tutuki. Kang Mas. Pripun, Mas? Kowe dadi bojoku, kae dadi anake. Anjing. Kang, mbok e dhewe wae. Jajah. Nyapa? Eh, Nyapa? dadi apa aku? Kowe dadi mase, Iki dadi adike. Adik, adik. Ngono. Aku adik. Kowe tekomu keri. Tekomu keri sik kono. Kowe tekomu keri sik. Ya. Oh, Mas. Mas, Jawa, Lodruk, lodruk, lodruk. Jawa Timuran, Mas. Jawa Timuran. Iso. Jawa Timuran. Tung tak. Sarep. Anakmu loro ndok ndi ae gak ketok-ketok iku ndok ndi ae. Lah iya to, arek-arek iku nang endi abarane? Ya mene urung mulai jan iki anakan celek apa anakan menungsa ta? Wah, mboke koyo gento. Lho. Lah piye? Ndak halus belas yo. Kanan Ya celeng. sing halus to kowe iki. Kanan celeng. Mbok kowe berarti aku lek anak celeng berarti kowe iki mbok celeng berarti kowe. Oh iya. Mangsamu genjik no. Metu mungko lho, Kang, metu mungko. Metu mungko Lah ngenteni aku wis ngenteni kadung jam. arepe tak tokne. Anakmu ndok ndi kok gak ketok-ketok ndok ndi? Aduh, piye to Pak? Iki emang tak goleki kok dek enek to wong kemang ki omong iki mulai awal Bu. Lah kok piye iki? Eh. Lek anake ndekne rasah digoleki. Lah terus Gawe neh. Oh alah ya sing ngono ki lho, ora pakai selesai sing ngono ki lho, ora pakai. Mulane bali desane ra dadi-dadi lak kuwi to. Sing anakmu wedok jenenge Sarini, sing lanang jenenge Sariden kae ning ndi? Aduh, kemang ki lek pamit jarene ki ngemol ngono lho. Klodro kok enek ngemol barang iki. Ya paling ndak ki metu srawung ora. Lho kemang ki pamite jebak iwak lho Mas. Ki Gini, gini, nganti lho kemang bocah-bocah kemang. Aku kudu iso ngandani menehi contoh karo anak-anakmu. Yen kowe ra iso nglowent anakmu, aku sing ngatur anakmu. Ngapurane sing akeh ya Mas. Ayah, Ibu. Aku pulang. Aku pulang. Wis awakmu gedhe nggawa rangsel malah kaya kura-kura ninja. Loh, aku mulai sekolah. Pak. Iya, lek wis rasah nggih kuwi atribute kuwi lho. Loh, nyapa mulai sekolah nggih nggo buku apa? Ya. Adalah Nduk. anakku Sarini. Iya, Mbak. Ya. Masmu ning ndi kok ora ketok ki ning ndi? Kamangka masmu tak kongkon ngawati sampean lho. Mau budale mangkat karo aku wae, Pak. Saiki mendem terus. Mau budal mendem terus semayanan karo Lek Paidira nama jarene arep udu nomor ngono. Wah, berarti kumpul-kumpulane gembos ngene iki dadi. Heeh. Wis kene. Engko nek masmu Saridin teko, bapak sing arep nuturi. Ayo Oh, pengen iya, Pak. ibumu. Ya. Kene. Aduh, sing sabar ya nduk ngadepi bapakmu. Rene. Kowe tak dadekne gantine bapak lho, he? Kok ora iso ngawat-ngawati anakmu? Jajali. Anakmu ora iso mbok awasi. Pak anakku kowe tak adikku, Pak. Adik, Pak, adik. Adik. Oh lah iya, adik. Beh, beh. Nyicil bapak. Bapak Iki lho, mari Mas Minto mau gawe adik neh ngono kuwi mau lho. Ketularan aku. Ayo. Kowe dina iki karo dek iki ning ndi ae? Sinau, Pak. Sinau apa sinau? Sinau. Krucilan kok. Nah. Dek ini anakmu mbok wehi dhuwit pira? Tak wenehi dhuwit 150, Mas. Dhuwitmu isih. Lah sik. Rene. Wis pirang-pirang dina bapak wis entuk kabar ora enak. Adimu mulai dhewe. Jane mbok tinggal ndi? Sekolahan, Pak. Piye? Tinggal sekolahan. Sekolah apa sekolah? Sekolah, Pak. Aja ngisi-sini bapak lho. Iya, Pak. Bapak iki ning kene dadi tokoh masyarakat. Nggih. Ibumu tak calonke dadi bendara desa. Saiki nganti kedadean kaya piye, Jajal? Ayo. Ngaku ora? Nggih, Pak. Jare ngene. Aku ya. Ayo rene nyedek bapake. Kandhani anakmu. Piye to, Le? Kowe kok ngisi-ngisi mbok. Si mbok iki lho. Wis ora arep dadi kepala desa mosok duwe anak tukang dolanan jii. Masa anak nyosor mboke? Kowe kena ora kandhani. Ya, Pak. Tunggu. Dangak. Ora ngerti bapak ki sapa? Masa lali karo awake dhewe. Lho. Iki lho kepala desa lho. Yen dina iki kowe nganti ora ngaku, tak ajar ning omah kene. Kowe dek iki ning ndi? Aduh pitik, Pak. Piye? Acuh pitik ae. Duit pira-pira mbok entekne. Delok adimu mbok hapusi awake nganti kuru. Guru sak lembu iki. Kudune kowe iso jaga jeneng ibumu, iso jaga jeneng bapakmu. Duit sing dek iki sak yuta setengah mbok adu pitik, sing 2 yuta mbok apa? GI, Pak. Piye? Eh? Kok kaya ngono pakatimu? Kowe ora nyawang, eh? Berjuange bapak karo ibu. Ibumu mikir kepiye iso nyukseske anak. Nggih, Pak. Njur dek iki kowe utang dhek sapa? Kula utang Dik Pak Minto, Pak. Mbok ki apa? Nek kali wungu. Piye? Eh? Eren, Ya ampun, sing sabar ya Le, aja diulangi neh ya Le. Bapak wis ora ndek sabar yen nganti kedadan kene bapak isin. Pak, Aja ngisi bapak kowe. Lah dadi apa? Halo. Dadi apa? Lah dadi apa? Dadi apa kowe? Aja ngisi-ngisi. Delok ibumu kaya ngono kuwi. Pak Minto izin Pak Minto. Hah? Ganti Pak Minto. Aku dadi bapake. Ya, heeh, wis. Piye ta iki? Dadi bapake aku. Kowe anake, kowe bojoku. Wes. Berarti aku adike kae. Oh iya. Oh iya. Ya, Sira tak tos. kucilan alon. Sira tak tos. Ngerti aku karepe iki. Tak kepro ya. Tak. Sira tak tos. Sira tak tos. Oke. Kelongko wis. Nduk, Piye Mas? janjane ono apa, Nduk? Ibu lho Mas, bendina nangis wae. Kok. Nangis. wae mergo bapak ki jarene duwe bojoan. Ning Kaliwungu ngono lho, Mas, omahe. Sak ora-orane. Kon sing dadi adikku sing genteni ibu, njur ibu ngenes kedadiane ya apa, Nduk? Bapak ki sering nyogoki aku jajan, Mas. Mulane awakku lemu. Ibumu ndak ndi saiki? Ndak boleh omong jere, aja omong ibu ya ngono. Ibumu celun. Ibu Kayak piye lho. Iki lho, Mas, ibu nangis terus lho, Mas. Wong pamit ning pasar to, aku kok rejebel wong iki bapakmu gandeng Elsie. Lah ya ning burine pasar sapi dek iki to, Bu. Bu. Oh ya. Bu. Piye lho bapak iki? Ibu sing sabar. Iya, Le. Wong wedok ki yen diloro-loro atine, sakala bakal diunggahke derajate. Ibu gak usah kuwatir. Yen bapak wis gak ana gentine wong tua lanang aku, Bu. Iya, Le. Piye-piye aku dilairno saka garbane ibu. Yen atine ibu lara, aku ya melu lara. Yen atine ibu mangkel, aku ya melu mangkel. Emang ngono ibu, Le. Urus utusana bapak. Ibu Yen bapak teko, mungsuhe aku, Bu. Kowe mikir tuh. Ayo ngisih ngisih, Bu. Tutuk omah gawanane wis ngene iki. Anu, wis ini rada macet. Iya lho. Gak nyawang ibu ta sampean? Ibu kaya ngono he. Apa ibu kurang ayu? Lah ya Apa ibu kurang langsing? Kurang apa aku, Pak? Bapak PC. Urusana bapakmu kono padha wis Ibu direwangi operasi wajah, suntik kulit, ben putih. Bapak sing golek wong sing luwih putih, apa wis apik? Wis apik. Atine ibu kaya ngopo? Penak bapak, Aku bapakmu lho. Bapak. Kudune wong tua kanggo conten anak, wong tua dadi bayangane anak. Ora ngono kuwi. Apa kena kurang nggih patuladan? Anu. Ibu direwangi kaya ngene to nyawa to getih nglairke aku, Pak, nglairke adikku, Pak. Kok bapak penak-penak golek wong wedok. Bapaknya apa? Kowe keluarga berencana dadi contoh sing apik, aja dadi sing elek. Rumangsamu apa bapak apik. Iki mbok ngakoni. Hop. Ganti. Loh. Aku dadi mboke. Wis salah neh. Aku ibuke Pak Minta ya. Ganti ibuke ya. Ganti ibuke ya. Ya. Apa pantes? Alah sapat tenan kok sing penting iso ngepuk ndase iki aku ya. Kok salah neh. Kene kene. Kene. Kene kene. Kene kene kene. Wis yo bareng neh. Yo. Yo. Piye? Piye, Pak? Ya, gimana ayah? Cak, piye to, Cak? Ana apa, Dik? Mbok iku ora mulai-mulai to, Cak. Lah iya. Bapak bar ninggal 3 dinane ke ibu parane nyati. Karo. Sik sabar ya, Nduk. Sik sabar. Sing sareh Lah iya, aja Cak. kemrungsung. Wong urip iku gak apik kemrungsung. Yen kon arek loro kemrungsung gak nyelesekno masalah. Apik lan eleke keluarga iku kudu ana sing nata. Tapi aku isin, Cak. Bendina mboke ning pasar kono lho, nang pasar kono. Krungu-krungu. Ibu kok dadi Elsie iki piye? Ndak ero. Biasane ning Kaliwungu ngono yo ana. Mosok adhewe dikayani nggih dhuwit panas. Sik sik sik. Sik. Nduk, Piye, Cak? Supini karo Supiah. Piye? Kon ngerti tak ibu saiki nglakoni apa? Apa? Lho, jarene kon ngerti dhewe ibu ndok ndi? Iya. Kaliwungu ngono. Nggawa tas. Gawa tas. Tas Dandan. kari. Lah, dek wingi ibu kaya krungu-krungu kok didol Pak Minto. Oh, Yo i. kene kene kene. Iki ana sing gak bener iki, Nduk. Gak Kene. bener. Ganti neh ceritane. Cacak gentene bapak. Cecek. Nalika semono bapak lara bronkitis. Wis kapundhut dening Gusti, njur ibu kudune malah saya Ikhtiar kepiye ben uripe saya penak. Kok kaya ngene men. Yen nganti ibu gak kena tak elene. Cacakmu sing arep ngandani ibumu. Hei, Wati. Yo. Tak sawange. Kak ibu. Ibumu wis Sapa? Ibumu Ibu sapa? Lho. Sampeyan lak ibu Supini karo Supia. Kok pentolo men ra ngakoni kene anak. Aku ngono. Sampeyan ibuke Supini karo Supia. Darmi. Loh, petugas Bank Mekar. Oh, nagih ibu. Arepe nagih ibu mbiyen diutang akeh. Wo. Gara-gara ibuke awake dhewe minggat, berarti gara-gara sampean Yudarmi. Heeh. Gara-gara sampean utang akeh njur gak gelem mulih nganti nglakoni sing ora bener. Lah, Aku duduk Bu Darmi ya, Mas. Loh, aku ngono siluman beruang. Kowe iki celelekan kok iso. Masa mbok tutak tutuki Pak Gito. Dadi apa-apa mbok tutuki. Wong kowe iki rasa gawe beruang ora imu kowe beruang. Kok dadak beruang. Lah ya wong ora sanggahe ngono wis kaya beruang kok, Dek. Niki lho Mas Minto. Ah ngene iki anakku delok oh bapak dadi apa. Dadi ngeten iki kula kandhani. Ah. Sithik crita ning iso makna. Bener, Pak. Wong urip ki aja rebut bener ning rebut salah. Muga-muga tugu kene iki ora ana keluarga sing derdah. Nah kuwi Tetep. Tapi eleke keluarga kuwi gumantung saka diri pribadi masing-masing. Ya. Lah niki dicontoh, Nduk, kowe iku nek wis rabi ditata meneh. Tok serabi piye wis rabi ping 4 kabeh. Hei, ora yo. Ngawur wae kok. Tamet. Kene raja rene, tasmu ki dijiko. Ning penjiwaane apik kuwi. Apik aku. Aku pancen lek dadi apa jenenge iki aktor penganiayaan apik. Mas iki ana pundutan gending, Mas. Napa, Pak? Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Minto Darsono ing sasana pagelaran. Kula nyuwun gending kopi wengi Mbak Pipit Kaju Kuning mohon dilayani saking Bapak Santo Ploso Arang matur sembah nuwun. Assalamualaikum Geng Dalu Pak Minto, kula Pak Gimin saking Kalangan. Pak Gimin niku, Pak. Nyuwun gending gubuk asmara serampat kalian kesayangan gadis manis Kalimantan harus dilayani penggemar wayang kulit. Assalamualaikum, waalaikumsalam Geng Dalu. Ki minta kula Pak Sodik saking kampung Dalem Pakisaji lan Mas Mosen Bagus Tugu nyuwun gending gubuk asmara. Tembang kangen mugi pakeliran ing dalu menika lancar sukses amin matur suwun. Kula Pak Sodik kampung Dalem lan Mas Mosen Tugu wassalam. Pak Minto, satu pertanyaan untuk jenengan. Heeh. Dengaran kok ibu ra nderek nyapa? Ikut Malah tuh di ruang Di ruang ganti, Ibu di ruang ganti. Oh, Ibu, oh. Setelah ini ganti, mau Iya. atraksi. Lho enggak. Di ruang ganti ki nunggu ning nggon. Oh, tak kira. Kae lho tempat bersalin. Oh, Ibu babaran meteng. Sangel. Tadi malam habis Angel. dikasih. Ibu capek habis dikasih. Iya. Iki Nur Sewu ini Mbah Harus Jeding tesih nang lenggah napa mboten? Tasik. Mbah Tasik, tasik. Nggih, monggo Mbah Harus Jeding katuran minggah dateng sasana nembang kalih SGI. Yuk. Pak, Mentaraman Mas, yuk kaya ngapa? Mbah Tenggur. Kalian Mbah Tenggur sisan. Yo, yo. Monggo Mbah Tenggur. Dikarani kasuwun sareng-sareng Mbah Tenggur kalian pundi Mas Minto? Kalih. Oh, Mbah Tenggur ya. Mbah Jarik Karasari engko. Mbah Jarik Karasari. Eh? Monggo. Mbah Banjar itu. Mbah nggih. Mbah Amir monggo Mbah Amir. Nggih Mbah, monggo Mbah Amir sisan sareng kalih Mbah. Nggih, nggih. Nggih. Tenggur, nggih. Kersanipun gayeng dadi ngene ketok guyub ngoten lho. Saiki anu kok seneng kula kalih Mbah Amir mun Mbah Amir. Bocah-bocah Sekar Gadung iki saiki setia. Enggak Mbah Carik Karasari mawon. Nggone bojone Mbah dhewe-dhewe. Lurah Himanto niku. Mas Minto, Nggih. Mbah contoh. Banjar monggo Mbah Banjar. Nggih, sinten sing pengin minggah monggo, kula mboten meksa nggih. Monggo monggo minggah Mbah Tugu sepindah. Pun monggo. Mbah Tugu. Mbah Lurah munggah, mengke Pak Minto mandap. Monggo. Sinten Mbah Tenggur sinten mawon? Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu. Mbah Tugu berarti ora rene no. Nah, Mbah Tugu, Mbah Tugu, Mbah Tugu. Mbah Monggo. Monggo Mbah. Monggo Mbah, monggo Mbah. Monggo tidak. Mbah Aryo Jeding. Yen pangapunten menika Mbah Aryo Jeding dereng saged minggah mergo sementara jedinge sik direnovasi dados Mbah Aryo Jeding kondur, Oh, kondur, ya. wonten kewajiban. Nyun pangapunten, nyun pangapunten Mbah Nugroho. Mbah. Kok sajak wasis kados kagunganipun Mas Minto. Ayo mbul iki ora semayanan lho kok ya pas padha. Jos, jos. Alah, malah wibawa panjenengan timbang nika. Ah iya. Isine jas mon disiapne. Oke, matur nuwun, matur nuwun, matur. Monggo, majeng monggo. Pun derek Mbak Lurah. Mbah Lurah. Nugroho. Mbah Lurah. Lintangan loro Mas. Ah, sae. Monggo Lintangan Semoro. Wah, Iki sindene pinten derek? Pun disiapne kalih Batu monggo Sampun. nggih. Kula kira pawakane Mbah Tenggur iki kaya alim ulama kok jaluki Lintang Asmara. Pun mang milih dhewe, Mbah, mang milih dhewe. Lintang Asmara, Mbah. Lis. Dia. Anu, Mbah, pancen Mas Minto nika memprioritaskan untuk sindenipun. Aja meneh kok sinden. Iya. Yogane Mas Minto lho prioritas. Dia. Yoga tukang son wis nggo bojo dhewe saiki. Wis, tunggoni tok ngene sesuk wis. Tenan. Tunggono Nduk. Ngene kok semarai Siap niku kula. semarai. Sampun disiapne nggih Mbak Tenggur. Sampun Lama wau tidak bertemu. Mbah Amir wau lek nyiapne kuat Mbah Minto ndak ndang-ndang. Semarai dhuwit bengkok ndang tek ngene iki. Kok dek bengkok piye iki ngawur. Iki ra bengkok iki rong bau bengkoke. Pujian nggih. Disambat tekone warga. Amin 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 amin, Mbah. Los. Tenggur sampun wayangan apa dereng Rong, Pak? rong. Dalange cek gawe gapura. Tenggori wayangan padha karo kene, tapi YouTube-e setel kono. Sampeyan ngatani padha dadi Bapak Iya, Tugu, Mbah Tugu nggih. Insyaallah. Amin, Mbah sehat pokoke jenengan nggih. Engko Mbah Tugu, Mbah Tugu, enggak. Yo lintang Sing asmara. joget oleh sing nyawer Mbah Tugu niku. Ya, kaya ngapa? Lintang Asmara dados. Yo. Niki Mbah Karangsari minggah mboten, Mbah? Mbah Tenggur. Mari carik getose. Mbah carik. Nggih. Mas Carik monggo lek katuran minggah saderengipun melayani tembang saking pamundhut gending monggo. Nggih, suwun. Nggo Mbah Carik. Pun barokah barokah. Mas Carik Karangsari mewakili monggo. Mewakili Mbah Karangsari nggo. Monggo Mas Arek, Mas Arek. Yuk, Duduk. yuk, yuk. Mbah Tugu sembah nuwun barokah sedayanipun. Monggo Mbah Carik. Mbah Sari. Nggih. Mas Tarik Tenggong, kalian Mas Tarik Tenggong monggo. Mas Tarik Karangsari kalian Mas Tarik Tenggong. Karo Tarik Pakis Rejo. Monggo Mas Tarik Pakis Rejo. Tenggong Mas Rio. Mas Rio. Sip. Monggo niku Mbah Carik. Ya. Tenggong, tenggong nggih. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya para rawuh nggih. Alhamdulillah saged pinanggihan wonten ing kesempatan dalu menika. Matur nuwun Mbah Dalang. Nggih. Paring kesempatan dhateng kawula sakanca nyambut hadiripun para masyarakat Desa Tugu lan sekitaripun. Amin. Ugi sedaya penggemar panjenengan. Mugi sedaya ingkang rawuh jinangkung kawilujengan sedaya nggih. Amin. Alhamdulillah. Ingkang wigati niki panuwun panjenengan punggawaning desa ingkang sampun kersa berpartisipasi rawuh nggih swasana ing dalu menika. Amin. Nggih dumawas sami-sami. Nggih Pak. Suatu kehormatan kebanggaan dhateng kita sami. Wah jan janten budaya. Ah, tembangipun napa Mas Carik kalih Mas Rio? Mas Rio, Mas Rio. Nah, Mas Rio monggo. Piye iki? Lagu nyanyi. Iki dadi MC apa dadi apa? Nyanyi. Wis milih sinden. Oh cinta. Oke. Awakmu ae. Aku tak mbaturi ae. Oh anu suatu kehormatan iki. Ya. Dadi suatu kehormatan. Betul. Iki dagangan iki. Ngoten nggih. Disebarne luasne mumpung nang YouTube iki. Nggih, nggih. Sing dagangan oh Mas Rio. Mas Rio niki tasih dagangan. Bujang. Nggih. Kula nggih dagangan niki. Tak dongane muga-muga ndak ketemu jodone. Amin. Pun muga-muga ndak ketemu jodone. Iki dongane wong pirang ewu iki, Mang? Niki wong 7.500 niki 10 dadi siji niki. Setengah berarti. 7,5. Oke. Ah, kon milih sapa ngono coba. Pun Mas Rio. Awakmu ae. Yo, Nduk. Widya, heeh. Aku tak gambui tok kok mburi tak jogetan karo Mas. Si Jingkas karo Mita, yo ngatekan Nduk. Sesuk aku iso direkrut ngene karo joglet iki jogluthuk iki. Tembange napa Mas Rio? Tresno tan kena kapedhotake. Betul. Ah, ya wis cocok pokoke. Cinta tak terpisahkan. Waduh. Iki namung lagu Mbah Minto nggih. Cara yang lalu biar berlalu, saiki namung lagu. Tresno tan kena kapedhotake. Mengke kula ngejak anu bojo kula Anissa Bahar mengke. Ngono. Wah nika kula nggawa penyanyi dhewe mengke. Khusus. Oh ya wis cocok lek ngono. Khusus tancep kayon. Yuk, Tenggong. Alhamdulillah. Nggih. Menika dipun lajengaken pundhutane nggih Mas. Lah lajeng napa to? Lah nggih. Menika wonten kelinci ucul saking Pak Deri Pakesaji, ugi wonten gubuk asmara saking pranipun sapa ki mau? Pak Gimin saking Kalangan. Nggih, Pak Gimin menika saking Kalangan menika wis. Yo, gubuk asmarane dhisik diaturke, Nduk, sing sinden loro ngadeg langsung wae. Yuk, dados. Tanpa bawa ya. Lah mengke lagune dibablaske wanci gara-gara oleh Tadit minggah satu tembang kelinci uncul Bapak Santo mengke diaturi wanci gara-gara kopi wengi.